piye Jajan? Ya. Ora kiyer-kiyer kowe. Aku ora ngematke goyangane. Aku mau ngematke. Kowe rong tau ngrasake to, Mas Gareng? Getarane 6,5 skala liter. Padha apa ora kali teng dalem? Padha gak? Iki beda iki. Lah Iki iya. nganggo sentret-sentret sithik. Jangan melihat lihatlah kelebihannya. Oh, lihatlah. Ya lebih ya ning bokong kuwi mau lho. Iso goyang iso megar ningkup. Ki kanggo neter kekuatane Mas Gareng. Aku 10 tahun lho ora joget jaipong iki. Terus kowe pancen arep nyengkake aku kowe. ngono leram ning pondokan mau wis kuwar-kuwar. Apa? Mas, aku engko pokoke gandengno karo sinden sing agresif tak tandangane. Ora yen joget biasa ora apa-apa kok joget karo nangani wong lanang kok. Lah perkara joget kasar apa alus kuwi lek urusanku to. Lho kok urusanmu sing joget aku. Lho. Tapi sing kuwasa panggung ki lek aku dadi sing menang perintah ki lek ya aku. Nek apa perintahmu ya jotosi wong barang ngono kuwi. Ora, ya mung cukup njoget ana panggung. Isih sepisan nah kowe tak du kejaba karo Mbak Lucy Brahman, kowe tak gathukke karo Pipit Andriani. Ayo. Ngadu kok Pit? Pipit sing ndi? Nah. Lah iki ngono pabrik gajih. Lah aku mau bolokne bos gajih iki malah pabrik gajih. Lus. Iki Pak Minto ki ora kleru to? Nyapa kenapa? Kaya ngene kok Pipit iki. Lho, lah ya napa? Ya pancen jenenge Pipit. Iki burung hantu iki. Pipit cilik manuk kok. Manuk pipit. Wah, lho kuwi jegok. Jegok. Lah kok guguk. Ki lho Mas. Patok, Mbah. Galang ki lek ngerti pengertian ning kene kuwi adoh saka Semarang tekan kene. Lemu laju kok kene pirang jam hawane mung ngelak mulo tak golekke iki sing megung-megung. Nah, ngono lho, Mbah. Piye, Mbah? Ya cukup gembes apa-apa. Lah kok tengki. Gembas. Kok gawange tengki ora mari ngelake plepoket. Sampeyan ngerti istimewane iki. Iki ra mung diombe. Nah, napa? Niku lho. Dislulupi. Nah, niku lho. Oh ya sok. Wance anjing. Nyelulupi kowe sok kalap aku. Nyapa to wong kok bodho wedi duwe bojo lemu ki jane ngopo? Lah dal wong wadon gedhe lemu kuwi multifungsi. Sampeyan wong loro ra duwe dhuwit bojomu sesasi ra mbok ngono ya panggah gedhe. Iya. Nek jajal lo dadi manten karo iki sasi di loro asma kowe. Lah nyapa? Tiban ngene ngene. Ya carane to. Lah lek sampeyan heeh. Lah ya. Oh ya. Ora ku sik bobotmu ki piro? Nyapa tekon bobot iki? Yo yen bobot ra entuk beratmu piro? Lah Pipit ki lho aku roh timbangane ning kono mah nimbang awak ya nduk ya Pan ya. Nggih. Iki lho 45 moan. Lho rungokno ngomong 45. 45 iki kental lho Pak De. 45 bandule dhuwur 25 bokonge 70 Mulane timbangane ngono mu jeneng. di total kuwi mau Pak De. Mulane aja pipit. Lah napa? Pot. Pit ki cilik ki pot. Terus dalange pet. Nek apa wae disyukuri ya, Nduk. Nggih. Apapun pemberian Tuhan harus selalu disyukuri. Heeh. Nggih. Sing penting ya jombah to. Lah jenengan Pak nggih mbah to Ya bahasane. Om. Kok kaya ya Om Bagyo Gareng. ya wis sakarepmu ning undang sing penting atimu tetep ngajeni wong tuwa. Nggih, Mbah. Dijaga kesehatan. Nggih. Wah, jangan. Ade niki masya gedine kaya kula. Tapi nggih energik lemah gemulai. Nah, coba saiki rayunen. Lek Mbak Lucy joget nyek lek iki lemah gemulai. Walaupun besar. Iki ora lemah gemulai, iki lemah lempung. Lho sampean ra ngerti lek Pipit goyang kok. Walah kok ora ana sing mening to, Pak De. Nduk tunjukkan kebolehanmu. Bukti kesek aku lagi Nah, dirayu mawa tembang gubuk asmara jangkep. Sak bongone ya. Mas, mbok aja gubuk pos. Gubuk dikek iki gak ambruk lho, Mas. Sik to, Dik. Pos. Gubuk yasan, Mas. Oh.
Mas, kowe dinyek lho karo Pak Di. Ora percaya nek sampean lemah gemulai pinter joget lho niki. Kendang ngono ben roh golane pipit. Ben roh golane pipit. Ayo Mas, kendang ngono dulu, Pak. Nah, iki lho. Vitamin pati. Gedhi. Nah, piye ya, Jan? Ya. Ora kiyer-kiyer kowe. Aku ora ngematke goyangane. Aku mau ngematke. Kowe rong tau ngrasake to, Mas Gareng? Getarane 6,5 skala liter. Padha apa ora kali teng dalem? Padha gak? Iki beda iki. Lah Iki iya. nganggo sentret-sentret sithik. Jangan melihat lihatlah kelebihannya. Oh, lihatlah. Ya lebih. Lebih ya ning bokong kuwi mau lho. Iso goyang iso megar ningkup. Loh, lek sing nang omah apa iso ngono? Ya kae mengker tok to. Coba iki urung goyangane tipis ya, Jal. Sing tipis, Mas. Coba sing tipis, Mas. Tipis, sing tipis. Kuwi dudono kuwi. Ada pundi kula? Heh? Ada pundi? Madhep kono etan to. Nggih. Anu lumah-lumah kowe, lumah-lumah. Lho. Aja. Aja. Sembarang ayo. Ya. Terus kedet nyonya ngarepit. Gedhi. Iki anya. Iki Sik kendangmu apa pecah to, Mas? Kok suarane kok nganggo pret. Oh, Lha iki mau pret. kuwi ke upret. Kuwi lho tambahan alat musik. Kuwi sik apik nek Pipin sik brat. Kuwi krungune Lucy iki nek digoyangi nganggo kendang tok. Sok kresek. Apa yang jebol tas kresek kok. Ayo mbah. Ah dirayu Mas nganggo tembang gubuk asmara. Lho sing ngerayu dheweke aja. Lho sing rayu ya garenge ning tengah wong diwehi piyayi loro, tek ya seger-seger ngono kok ya. nggih jenengan teng Balah, bojone loro gedine rong pripun dijunjung? Aku neng ndi? Pipit. Ndak pripun? Aku diselip bis malem. Lek kowe duwe bodo cilik kuwi, Nduk, sing Nggih. sereh. Lah wong Pakde mbok sadu bokong wis monting arep nyemplung kotak. Sing alon bojo Nggih, ngapunten, awake cilik ngapunten. bojone loro gedhe-gedhe iki bojo Nggih, tuwa ngono ngapunten. bojono. Biyen ki rikala cilik nonton aku nang panggung ki seperti lho. Ya, terus Saiki merongkol. Kuwi kan urung Kok riyen keputusan kelas apa. 5 SD ya, Pak De? Lah iya saiki bodine kok ngene iki. Nggih disebul. Padahal garwane ning omah dhewe. Badan apa jenengan? Badan apa? Arep sulup. Lah mopet-mepet nyata mboten genah. Jare kon roman ki lho. Heeh. Wah, berarti kula riyen. Pipit lemu. Iya. Langane kok sak pupuku. Iya. Nibani anuku. Dune ngono. Kene lara sirah ngelu. Kok tibane suku terus to? Aku bawane apa iki? Bawane apa? Bukas maro iki. Bojong. Nyingkar. Pean ben digandrung karo Pak anu Pak De. Aku ora kulino gandrung. Kayak kata-kata aku lho. Wong wedok nyang aku sing gandrung wong wedok. Oh, jenengan digandreng pipit. Nggih, kula gandreng mawon kesane ndang. Gandrung kok gandring. Lah kesuwen kok jenengan kok. Gandrung aku sing meraba-raba. Weh. Ngoten. Cetuke subuh jenengan nek raba-raba. Lah ya ora apa-apa trah wisone wis Gampang. karek meraba-raba lho. Pokoke anggere dikeki laler dincloki lah kuwi. Nek gak ono cemplung nang blumbang. Waduh Mbak Ruk. Nyingkur. Lah ora samaku. Wong tuwek. Ora samaku. Alah. Kok iso wis buyuten. Loh, Lah nyekel. ya sing getar ki jabone, dalem tetep tegak lurus. Alah. Wiwitan niki napa jenengan badan apa? Tak junjung kaya Gatot Kaca Pergiwa kae lho. Lho, Ora Saestu, sah. yakin, Broto engko blung. alah. Alah. Ayo Pak De ya. Alah. Mas tolong dijungno Mas. Timbangane kowe nonton lakonono dhewe kene. Heh? Angel iki dijunjung kok angel men ya cah iki ya.
Urung cethuk ngget-ngete kok lek cethuk ya gampang le Ora njujug. usah dijunjung gandeng ngene wis ketok Nggih. kepenak. Wah. Wiwitane Yo nyingkar nyingkur. Senti sing kakung. Mbak Pipit, Nggih. badhe mbucal batang to. Anu nyontekne kakung menika. Walah. ora roman ra paten. Kok lesu. Wis. Lah ya piye wong ya Alu bojone? mulih aku. Enggak boleh. Lah kok Sandale sapa kuwi sing arep digawa? sandale Embo. sapa kuwi? Iki wek dalange to. Dalange. Dalang lare sok slope ambune ra enake. Oh, kena lencong maling, Pak. Apa ora bisa to? Kemproh kuwi dalangmu kuwi. Nyatu irung runyam ya ngono kuwi. Wis jelas slop kok diambu. Alah, Ngambu kowe- semene kae akeh sing diambu kok slop diambu. Alah kowe mesti ya goleki sing mambu mesti mbok goleki kowe. Padha lanange rene. Dawa kaya ula. Loh. Lingsem yen kemutan. Lah ya yen kemutan barang dawa kaya ula. Oh, nggih, nggih. Iki wis ora kemutan Lingsem apa-apa. yen kemutan. Kemutan apa ndelok ora tak ketok kemutan. Oh, kemutan. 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 Nggih. Terus kowe sing nembang. Kemutan ki apa to? Kelingan. Salah. Lah napa? Kemutan ki saka tembung mutan. Dadalah. Silak rono nek. Dalang ki anggere Ya ta? dalang ki anggere ora kulino nyapu ya isine ngeres tok. Iya ya Dek wis to. Mbok arep kaya ngapa duwite ke pirang-pirang lek dep-depane debok, makane pikirane ya ngeres. Layune ya rono ae. Wong kemutan kok kon ngemutan. Beda tegese. Ora apa-apa. Wong sing maido ya wong kucluk kabeh. Karo dene gurune ya koclok lho. Sapa gurune kucluk? Lah sapa sing ngadep debok ya sapa? Lah aku kucluk nyapa kok melu rene? Berarti lek ngono aku ya koclok. Berarti lek ngono ya ora aku tok sing koclok. Ayo. Ya gaya-gaya kucluk jeneng wong kucluk kok ditutke. Ayo ngono sing nanggap ya kotrok. Pak Dicok kaya ngono kuwi. Lah ngerti wong kotrok kok ditanggap. Yo gak ngono. Bijaksana lho, Pak Dek. Dengan kersa iki bijaksana ngerti wong Justru koclok Pak Nardi disangoni. iki Pak Nardi iki ngumpulke wong kotrok-kotrok Terus? supaya mari kotroke. Mandar saya nemen. Lho sing mari kotroke iki awake dhewe. Ning enek urung mati, urung mari wis mati ya enek. Wah ora melu-melu aku. Aku diberi beni. Ya. Lelampahan kang kawurni. Delok kae. TV petang apa? 75 in lho kebak awakmu tok ini. Nggih, mbledos niku lek di zoom. Tresno tulus nadyan nengku bek Rang nempel tak uncali gedang. Wong kancane kaya geger iso leger ngono. Lah nggih. Aja Napa niku? diganggu, aja diganggu. Kok iso Iki piye kok? lagi nolak udan. Bos, bos. Walah. Ya, kaya ngapa Mas Gareng tembange diaturke. Yuk dados.